Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh bocah-bocah, pripun kabare? Dinten Senin, dintene basa Jawa. Balene ning video pembelajaran basa Jawa. Dinten iki kita bakalan sinau nani proses dumadine kilat, bledheg lan udan. Monggo disemak bareng-bareng. Dino iki kita bakal sinau ngenani proses anane kilat lan dumadine bledheg, uga proses dumadine udan. Proses anane kilat lan dumadine bledheg. Manut para paneliti, awan badai iku ngemu butiran banyu akeh banget. Ing saben permukaan butiran banyu ana muatan listrik. Iki ateges yen sajroné segumpal awan badai ngundhut listrik kang akeh. Awan badai kang ngemu butiran banyu sarta ngundhut listrik mau wujudé ana loro, yaiku muatan listrik positif lan listrik negatif. Muatan-muatan listrik iki tansah goleki pasangane. Sing positif pengen ketemu sing negatif, lan suwalike sing negatif pengen ketemu sing positif. Akibate nalika awan badai kang ngemu muatan listrik positif cedhakan karo awan badai muatan negatif, muatan-muatan kasebut padha dene mencolot pengen ketemu. Nah, ing nalikane kekarone ketemu iku dumadine kilat. Kilat kang panas agawe hawa sakupeng mekar kanthi cepet. Hawa kang mekar iki nabrak hawa adem ing sakupeng. Tabrakan mau ngetokake uni kang sinebut bledheg. Nalika samberan kilate dawa, mula uni bledhege ya dawa. Awit hawa ing sadawane kilat kasebut dadi panas. Lemah uga ngandhut muatan listrik positif lan listrik negatif. Mula saka iku, tumrape kilat uga bisa dumadi yen muatan listrik ing awan badai lan ing lemah padha dene mlumpat kanggo ketemu. Kilat kang nyamber lemah kadang njalari wit-witan rubuh. Nah, jadi jika diartikan dalam bahasa Indonesia, kilat itu terjadi karena ada perbedaan muatan dari awan. Awan positif bertemu dengan awan negatif. Nah, jadi ketika mereka berdekatan, akhirnya terjadilah sebuah kilat, ya, yang menimbulkan sebuah cahaya. Ya, nah, bisa kalian lihat di gambar. Sedangkan bledhege, ya, jadi dumadine bledhege merga ana hawa. Jadi ada hawa, pertemuan hawa panas dan dingin, ya. Nah, pertemuan ini menghasilkan suara. Nah, seperti kalian lihat pada gambar, itu adalah salah satu contoh terjadinya kilat. Ya. Nah, makanya di gedung-gedung tinggi itu harus diberi penangkal petir, ya. Nah, jadi supaya tidak menyambar benda-benda atau bahkan makhluk hidup yang ada di bawahnya. Nah, jadi agar sambarannya itu mengenai besi yang ditancapkan di atas gedung itu tadi. Banjur proses dumadine udan. Proses dumadine udan mujudake kahanan alam kang mangun siklus mubengi banyu ing bumi. Jadi proses terjadinya hujan itu adalah keadaan alam yang membangun siklus air di bumi. Ya, ada siklus yang disebut dengan siklus air.
Sacara prasaja, tahapan dumadine udan iki nggambarake proses pindahe banyu saka samudra, segara kali, telaga lan sumber banyu liyane menyang atmosfer banjur bali maneh tumuju daratan. Jadi secara sederhananya, proses terjadinya hujan ini menggambarkan perpindahan air dari laut, lalu dia menguap, ya kan? Menguap menjadi menjadi awan. Awannya mengandung air dan akhirnya diturunkan hujan. Lalu ketika ada di atas gunung, airnya mengalir ke bawah dan bermuara di lautan. Panase srengenge njalari banyu kali, telaga lan segara nguap tumuju hawa. Banjur uape banyu mau munggah terus nganti dhuwur engga nyawiji marang hawa bebarengan karo uap-uap banyu liyane. Suhu hawa kang dhuwur krana panase srengenge bakal nggawe uap banyu kasebut ngalami proses kondensasi utawa pemadatan lan dumadine embun. Embun mangun titik-titik cilik sawetara iku saya dhuwure suhu agawe cacahe titik-titik embun saya akeh engga sabanjure ngelompok madet lan mangun mega utawa awan. Kanthi pambiyantune angin, mega-mega kasebut lumaku tumuju papan liya. Obahe angin iki bisa agawe sawetara mega-mega kang cilik nyawiji lan mangun mega kang luwih gedhe. Banjur lumaku menyang langit utawa papan liya kang duweni suhu luwih endhek. Saya akeh butiran banyu ngumpul mula bakal gawe werna mega katon klawu. Ya, klawu atau artinya abu-abu. Jadi secara singkatnya suhu udara ya yang berada di atas ya di langit ya karena panasnya matahari ya membuat air yang ada di lautan menguap ya. Nah, menguap. Jadi proses ini terjadi karena adanya sinar matahari ya, sinar matahari yang mengenai laut dan akhirnya air laut menguap ya dari cair ya menjadi gas, menguap. Dan ketika airnya menguap naik ke atas, disebut dengan proses kondensasi. Nah, setelah itu terjadi yang namanya embun ya, mengembun. Nah, embun ini kebalikannya, dari gas kembali lagi menjadi cair. Jadi ketika dia sudah berada pada dekat dengan awan ya, sudah menggumpal, itu sudah beberapa awan sudah menghasilkan air ya. Dari mana airnya? Dari air laut tadi yang menguap. Ya, akhirnya berkumpul di awan. Nah, awan-awan itu ya bisa tertiup angin dan juga bisa jadi dia bergabung satu sama lain dengan awan-awan yang ada di langit. Ketika mereka bergabung akan menjadi lebih besar, dan lebih besar. Dan akhirnya mereka berjalan suatu tempat gitu ya. Ketika mereka sudah besar, berwarna abu-abu gelap, nah maka bisa terjadi hujan di tempat tersebut. Nah, hujan turun, meresap ke tanah atau ke sungai atau kemanapun, akhirnya juga akan bermuara ke laut lagi. Nah, di laut lagi disinari lagi oleh sinar matahari, menguap lagi ya. Dan akhirnya hujan ya. Jadi siklus air, perputaran air di bumi seperti itu. Oke. Matur nuwun sampun nyimak video pembelajaran dinten iki, mugi-mugi saged manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.